Oke bos, kita di restoran makan chicken. Si Ciki apa cukup ya bro? Warna apa? Abang apa hijau? Yang hijau. Oh istimewa. Yo. Jos. Ya kita segel ya. Senior kui guys. Yang mas senior kui guys. Oke bosku. Jadi ini acara makan-makan ya bos ya. Sama teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Mas Fajar, Mas Diva, Mas Ganang. Oke. Siap bosku. Ya. Loh, siap beli, habis kan? Amangan itu. Ini nanti buat tempat kamera. Wah, ini enak sing nganu ngubeng nih barang iki. Lah, oke. Ayo Mas, nanti buka Mas. Ayo kita bersulang Mas. Sik Mas. Kita titip cekek mana Mas? Pojok mereka Mas. Amit. Bentaca ketok kabeh. Ketok kabeh sama nandok rene. Ketok kabeh ya, full. Kapan kurang rene Mas? Wes ketok semua itu lain sawet. Ayo bro. Bismillahirrahmanirrahim. Tos, Semoga kita semuanya kerasan bisa nabung sebanyak-banyaknya ya bos ya. Amin, terima kasih bosku. Lancar jaya. Ket pertama sama juga seneng mas. Seneng banget tuh pertama. Apalagi di sini murah ya. Ya, 1.500 ya. Ya, murah kan. Karena oma itu naik online asli jam itu kan mahal ya. 100-an beras 90. Karedok enak ya. Hah? Timun. Acar itu. Katanya bukan timun teman, acar. Acar. Tahu acar enggak? Kerai. Ini loh. Nah ini bukan timun, ini lobak ini. Kerai tahu kerai. Kerai apa? Ini ngerti kerai berapa? Kurang Ngerti kerai berapa? acar malah. Ini akar itu udah jadi. Semacam timun, tapi kulitnya belangnya gini. Dan isinya kecil-kecil. Itu kerai. Nah timun beda lagi. Makan sama guys. Para cepat. Dan sama ini nak Korea muka rawat itu apa tak dengar dia iya lah itu tenan Kan Indo. Oh ya, ono. Belum kena angin Korea. Belum kena angin Korea. Kena baju Korea ya. Baju Korea loh. baju Korea Hantam baju Korea. jadi nggak turun sama restoran Iya. Apa baik? apa baik sebelumnya nak pabrik Pabrik ya Pak. Proyek. kering Kalian masjid. Masjid doang. Imam masjid. terima kasih oke terima kasih Yang besar ini Mas. nah zaman udah kerja waktu di rumah Kerjanya ya pedos kadang ada dari tukang batu, kadang
Yo sih. Bayane. Asli semua. Masa? Sumpah aku. Teko kene sampean gak kaget. Iso men teko Korea aku. Yo asine gak kaget. Aku tuang batu iki. Tapi ora sampai sebulan kan. 2 minggu. Itu jone pas isuane jam 11 wengi. Aku tiba tuh karo gerobak kok, Bang. Di jalan ya dadi uline pisan. Terus lek apa jane sing nang PLN iki bagian narik kabel. Pas nang PLN. Berarti PLN di outsourcing belum karyawan. Biasanya PLT. lek PLN iki kan kaya apa jane ono misale ono balapan nang PLN ono kan ganti kabel kan. Nah itu biasanya kaya kudu anu wong lebih lah malah kaya ono agentan lah padane. Ya mau sabulan. Jalan tak. Jadi ibaratnya nek kene kerja abot wis ora kaget ya, sebelumnya tak abot ya. Iya. Cuma yo kaget iki cepet-cepete iku, Bang. Kali-kali ini ya. Si kaget iku nih. Maksudnya lek kaya wong batu ngono kan yo butuhe tenaga ngono kan. Bener-bener. Wondong sering banget ya pali-pali ya. Pali-pali. Nek wondong iku apa kayine cepet kan. Aku yo kadang Nurun bapake lho, Mas. Bapak itu ya cowok cepet lho, Mas. Cepet-cepet mlakune barang delok apa tahu kalem ya bapak. ngomong kire pali-pali. Oh, sono. Iya, nak pas lembur iki yo, bose sering ngomong, wong Korea iki lek mangan iki cepet-cepet, lek wong Indonesia iki sawi. Iya. Dan Sing ngomong ngono sapa? Ade Pak Dewi. bose Nikmati apa? Tapi pengen pabrik ini ku. Ketika awake gak betah-betah tenan, pindah pabrik gak sini. Bolak-balik wis kulino mlebu metu wong wis kulino. Pabrik ini ku. Wis kulino mlebu metu wong. Jadi cara nek wong pindah pabrik iku wis gak kaget neh. Gak bakal diangelangi. pabriknya apa dhewe maksudnya? Pabrik awake dhewe. Tapi yo nom-noman ki opo sing diguru sing penting nok kene kerasan ayo kowe. Iya ra? Ora larang lah. Sing kasih nom. Hah? Sing kasih nom. Ya iyalah, kok gitu Mas. Kayak sampean ki nanggung wis 2 tahun. Nanggung. Mas karena sih setahun berapa bulan? Turun enek ronde. Asine kan sing iki ya apa sih Mas maksudnya iki Mas Agus ben Berarti iki kabeh iki nyar-nyar kabeh ya awake dhewe. yo Mas Agus iki lebih anyar teko Mas Ganang. Mas Agus duweane kekeluargaan tapi itu Untuk sebulan. metu. Ora mone. Aku. Mau nih sampai. Bukan kayak Ribut karo mandor kan. Heeh. Gendut karo mandor, tarung. Si gede dengan si kecil. Iku bocah ya cilik jane. Mas Ganang. Tak podo sampean. Ngono. Ributnya itu ya, ributnya seneng tak? Iki seperti Mas Ganang. Padu omongan. ini masalah mandor. Masalah ini ya, ketik masalahnya. Iya kayak gitu. Terus kesel-kesel di komen mau enggak ada iya Yo, mungkin ben ngomong harus gak opso ngono. Aku ndek iki ngomong karo pokoke iki apa jane iki kate wong iki misu aku kene. Beli ngomong ngene. Aku kan peraturan iki, aku kan nang posisiku cetak sebulan iki kan.
Nah, aku ki peraturanku ki aku mek bagian motong koco sing 3 mili ae, 5 mili urung oleh soalnya aku ndek balik kejadian iki kecelakaan. Oh, itu piye kecelakaan? Kecewa kayak pas iku. Iki kena jenenge kena ulat otot iki kan. Dewe ulat otot suwe lho. Lah kok iso kena ngono ku piye to kerjamu iki? Motong ini ya. Heeh. Keblasuk ngene. Iya kan tangan Heeh. tangan pemulia kan dari kuat sih kan. Nih, joki yo. Bayu ki apa yang tak iki, Bro? Muntek lah. Ono Fajar Mukbang kok. Iya. Muntek lah. Lupa sore. Ono basur lah ini kalem wae kan. Gila. Iki di anu lah. Chicken wings. Kita. Wah, iki. Tak juga dhewe aku, Bro. Repot-repot to, Bro. Apa lah? Oke, kita makan dulu. Iya. Oke. Nyarap. Iku, iku mandure. Aku kan ora oleh nang polisi sing nuduh kocok ngene ya, Bang. Heeh. Nah, sangat itu ya aku meh nunggu nito nang bagian pemotongan kaca iku. Iya. Ya, mandure iki malah nyeluk aku. Ya, kali wae. Nah, aku kan teko kan. Pokoke intine iki aku sing krungu iki nang kono iki nunggu kan mata kan. Pokoke sing tak artikne iki lek matamu ndeleng iki dibantu ngono. Jadi di sing nganggur bantu. Iya, padahal iki pas dengi iki sedurunge dino iku, dengine iku aku ku bantu nang kono ora oleh. Kon kakak pergi jenenge. Jadi aku mungkin ya apa jane kesadaran mandiri nang kaya sing kerja karo wong iku wonge labil ngono kan. Maksudnya kene ora dikira kapan oleh bantu kapan ora. Lah nek kene meneng ae dikira nek salah ngono. Kalau jadi aku bantu Mas Banyak kalau wong depan naruh foto. Nang rumah itu kan. Tadi ini. Aku nang ngono ditakoki nama dhewe. Opo kowe ya? Gampang iki. Ngaplek yo iki. Jadi tulung-tulung diwang-wangi. Ya apa kowe nang no an baba ngono. No an baba. Nek kok Tuhan, gue yo. Ono jawaban ngono. Kebaikan capek ya. Gue sejak wingi ku ya aku seneng iki. Rong dino iki ora kerja ora mandu. Pokoknya aku ono wis kuat nang aku sih. Tapi sak durunge sampean ra tau njaluk pindah. Nah, wis ra tau njaluk pindah sak durung. Urung. Ya wis nek iso aja lah. Pindah-pindah nek wis entry ae. Nek wis entry. Kene lho ngenteni wis suwe. Sabar-sabar gantian. Berarti ki targetnya awakmu no? Nek pindah duwe sabar. Gantian. Amin, Mas. Kameranya. Oke guys, alhamdulillah aku tak nerusnya makanan dulu ya guys ya. Ini satu duluran pencak silat ya guys ya. Nah, dari Kerasakti. Oke guys, kapan-kapan nanti bro, aku GPSHT sama Kerasakti kita makan bersama bareng, ya kan? Nah, bahwa kita itu di perantauan kita itu tetap satu seduluran ya bro ya. Iya, siap. Mas senior guys, ini Mas senior. Ini Mas senior ya. Jadi kita itu di sini satu, yaitu Indonesia, nggak ada semua perbedaan, nggak ada guys. Jadi kita sama, foto-foto kerjane, foto-foto di seneni wong sak pabrike, foto-foto ya bro ya. Nah, ya ngono gitu guys. Ini tadi jadi cerita-cerita keluh kesahnya ketika kita itu kerja di sini guys. Jadi ibaratnya itu wis piye ya? Guys memang ngono kuwi guys kerja guys. Awake wis alon dikongkon banter kongkon alon. Awake wis ngiwangi, bojo wis ngiwangi. Kenapa ngiwangi? Ora kok sauri. Mbak, aku main batin jero ati wi tai cocok wong iki. Tapi kita nyadari Mas, kita pekerja berarti kudu ngelendeh. Oke guys, gitu dulu ya, aku tak menikmatin iki. Makasih teman-teman ya bro ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.